apik wis dirilis ning gone YouTube sering gawe konten betul ki ora trimo nyanyi Mas Lah apa? lho ketoprak yo hebat lho iki lho Apa iso? lho seniman multi talenta yo kaya Seniman hari ini memang harus dituntut seperti itu ya Mbak Prigel ya Mas Lendro ya. Harus lah Mas ya. Nyanyi kudu iso, ketoprak sithik-sithik yo kudu iso. saged Harus Iso ya, Mas Lendro, harus Mas, roll begitu on ya? ya Mas ya. Saged, no. Roll on. piantun mriki ora kena diomong nek piantun Tulungagung menika nek nggon wayang wis kaya mendarah daging to Mas Ngaten nggih. nggih Lujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu niki sinten nggih? niki Mas TB Mas TB. pun pirsa TB niki napa TB niku napa Mas Lendro? telek bebek Oh, telek bebek. Tawapuk cangkemmu pisan. TB telek bebek. lah apa lho iki Wilujeng dalu Mas. Wilujeng dalu Mas Dangu TB. mboten panggih Ya lama tidak jumpa. temu pisan dateng Tulungagung mriki desanipun Suruh Kidul nggih. Betul, Suruh Kidul. Kecamatanipun Bandung, Bandung. Kabupaten Tulungagung. Sowan tenggene Buajah Saminah Ramli. Iya. Sembodo anggenipun wayangan dalu punika. Ngaten nggih Mas TB. Ngerti nek penontone sing teka akeh pinggir dikeki nggon nguyuh sakmene dawane. sik to nggon nguyuh ndi wong kuwi lho kali ngawur ae lho Kayane iki pipis kan terus pewenak langsung cur ngono. ora dicedhakne masjid mergo masjid wis ana apa ki kamar mandine dhewe Mas Nggih. Kula nembe niki sewanteng tenggene dalemipun Bu Saminah. Ngaten nggih. Kula nek kalih lurah Suruh Kidul niki pun wapal. sapa Pak Setianto. awakmu karo Pak Lurah kene iki Lah kanca plek, kanca kentel. kanca ning ndi omahmu Tuban karo Piai Tulungagung lho Mas Nek ora percaya takono Pak Lurah. Kuwi ben bengi karo aku ning Gunung Bolo apa tau mulai. dah wis edan keku Nyapa lho? nyapa Pak Lurah kok yayakan teko Gunung Bolo barang ki lho Kowe kok nesuhi ngopo? Ngene iki tontonan gawe tuntunan lho Mas Lendro. Nggih, Mas. ngertos. Kok iso lurah yang ibaratnya mempunyai jabatan besar mengayomi warga masyarakat kok trimo mbok parakne ning Gunung Bolo? kuwi pucuk pimpinane desa lho Mas Betul. Mboten jenengane kok nesu napa? Lho nesun ora trimo ya, seorang lurah ya Mas Lendro ya. Nggih, no. Seorang lurah hebat terpandang dadi patuladane warga masyarakat. Mulane pikirannya tuh jangan berpikir negatif. Jangan negatif piye wong mbok parakne ning Gunung Bolo iki nggon apa jajal? ayo mesti Pak Lurah teng mriku niku menehi sosialisasi lho kok iso- bahwa di Kabupaten Tulungagung itu harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. lho hebat berarti neng kono Komplek ning Tulungagung wis ra ono. gak enek Mergo saiki zamane online. Dadi kowe ku padha tak tonyo lho iki kowe iki lehmu ngomong wah niki dagelan niki sak gelem piantune sing ndi orangnya yang mana kamu tahu ndak beliaunya itu apa? beliaunya Bu Sarminah ayo Nyapa? beliaunya yang mana kamu tahu ndak Ya lah gru wedok lah wis buajias sampe. Wis angger wedok iki lho. Oh nika lek kang lenggah teng mriku nika. Nggih Bu nggih. Nggih lho. Hajah lho Mas. kowe kok lho sing aja sing ngawur iki kowe sing nimbali iki buajah wong napa ki wong Islam jangkepe ku nek wis nindakake hajah utawa haji mergo wong kaji niku ora gampang lho nggih Mas Leres. sepisan kudu nganggo ragat bondo donya sing akeh nomor loro niku ragat nggih tur niat Nggih. duwe ragat nek ora niat ora mungkin iso munggah haji dadi hajah Dadi haji kuwi piye? ragat karo niat Abot. abot Dadi haji ku saiki gampang. haji umroh iki angel lho Mas Ora usah kowe duwe ragat, ora usah kowe dadi wong mampu, iso umroh karo munggah haji ku iso langsung. ora iso Bakulan es teh. Kowe kok ben dipisui goblok, sesuk kowe umroh. kowe ngawur ae Oh kowe ora tau delok. Kok iso tekan dindi. kowe malah tekan dindi lho iku Nggih, sewanteng ngene Buajah Saminah Ramli. Betul. Niki wujudnya napa Mas? syukuran Tasakuran. leres to beliaunya tuh piantun Kalimantan Ya. sampun karoyo-royo pinarak lenggah wonten Tulungagung Nggih. beliaunya Bapak napa niki Asis Ramli Bapak Asis Ramli. beliau tuh asli mriki iki beteke tresno karo warga kene Mas Leres. dianake tasakuran wujud rasa tresnane karo warga kene mula diarani tasakuran wis ana dalile ngene iki kaya sing dionekke Buajah kala wau Nggih, ingkang ngaos wau nggih. dalile la isakartum la azidanakum wala ing kafartum inna adabila sadik ora mudeng pucet kowe ra ngarapal wong gundul ngene
Lho telek bebeke kuwi ta, Mas? Nggih niki. Apa artinya apa? Lah, Ora la isa kartum lho. la isakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Sampeyan ngerti artine apa ora? Lho ngerti no? Piye aja, Jal? Sok sapa sing syukur marang Gusti Allah bakal ditambah nikmate, sok sapa sing kufur ora gelem nyukuri nikmate Gusti Allah nampa siksa sing pedhi. Bener to Mas Lendro? Betul, Mas. Ki syukur kowe, kruyuk wong loro. Dalang ya Gus, cedak masjid, Mas. Khairum nas angfauhum linnas. Oh, apa kuwi? Kuwi apa? Sapi-api menungso ki sing wis tau dadi linmas. Hei, Kowe ora pengalaman. apuk. Apa artine apa? Sebaik-baiknya orang itu harus bermanfaat bagi orang lain. Lain sakartum mau lho. La isakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Sing artine Sok sapa syukur bakal Ditambah nikmate sing kufur bakal entuk bembondo utawa apa adab sing luwih pedhi. syukur. Ora apal kowe. Ora apal. Ngene iki termasuk nyenengke wong sedekah rasa, sedekah karo kanca-kanca yoga. Leres Swarga, contone nyenengke dalang bengi ki iso tanggapan. Heeh. Swarga, Sinden-sinden entuk rezeki. itu rezeki swarga. Yoga-yoga. Entuk rezeki. Munggah swarga. dadi sing gawe senenge wong akeh Munggah swarga. Heeh. Wajah Saminah Somben munggah swarga mergo nyenengke warga sing mirsani iki. dalang Ya nyenengke wong akeh swarga. Dalang menghibur warga masyarakat genah swarga. yoga Swarga, Mas. sinden Swarga. sapa wae sing nyenengke wong akeh Bakale munggah swarga pun Pas pas niku rumus betul apa saja yang menyenangkan orang lain itu mesti pahalanya besok dicadak karo swarga. Oh. sampeyan nek krungu malaikat lambene sampeyan ditapuk rasa balik bare. Lah iso ditapuk. Sampeyane kaya kemeruh keminter sampeyan. Bener to Mas Lendro nggih? Sapa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga Mas TB. durung karuan. Kok mesti durung karuan lho. Sampai ngerti cawe wedok sing nggone Gunung Bolo. Kuwi bendina gawe senenge wong akeh gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Kok sampeyan ora tau rono lho. Lah jane iku mlebu swarga apa ora? kowe iki aja ngawur lho, Mas. Dagelan nek ora SDM-e rendah ngeten iki. SDM-nya rendah nih, dicak momongan gak sambung. Mas Andi. Mbak-mbak sing ning Gunung Bolo kae nyambut gawe kae mawa pamrih golek duit. Heeh. Nyenengne wong akeh ning isih duwe pamrih. Oh, dadi nek pengen mlebu swarga Nyenengne wong akeh ora usah gawa pamrih. Pamrih. Ya to Mas Lendro? Nggih, ora usah arep-arep duit. Ora usah arep-arep duit. Ngono lho. Lah sampeyan teng mriki dadi apa? Dalang no menghibur warga masyarakat nyenengne wong akeh. Nyenengke wong Wong akeh genah swarga. ning ngono sampeyan kok bar mayang mulih ora disangoni karo Baja Saminah. Sampeyan ikhlas apa ora? Ikhlas warga gak ikhlas neraka. La ing saka apa mau Mas? bo telek ra mudeng. La ing sakartum Lho, aku kan dalang menghibur masyarakat ya Mas Lendro ya. Lah Iso iya. gawe guyune masyarakat, bungahe hatinya masyarakat swarga. bar dalang mulih ora bayaran. Ikhlas apa ora? Jare nyenengke wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih, ora arep-arep duit. Sampeyan bar dalang mulih ora bayaran. Ikhlas apa ora? Ah jawab plonga-plongo. Sik. Nek perkara duit kok antep tenan sampeyan iki. Kowe aja ngawur lho iki kok. Iki dalang lho iki pucuk pimpinan Belanono tak kudro belanono. Dalang niki perkara agama lho Mas. Sampeyan kan mau ngendika, sapa wae gawe senenge wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih ben mlebu Swarga. Lah sampeyan teng ngene gawe senenge wong akeh apa ora? Gawe seneng wong akeh menghibur masyarakat Bandung. Kudu ikhlas. Ikhlas Tanpa pamrih. tanpa pamrih Mas. Bar mayang ora dibayar ikhlas. Ya ora. Alah neraka sampeyan iki. Sampeyan ora bayaran Neraka to Mas. sik nganglokne dalang. Kowe padha bengi iki apa tugasmu? Nyenengke wong akeh no. Dagel nyenengke wong akeh. Iya. Lho. Lho, nyapa ora kendel? Kowe ora bayaran lho, Be. Ikhlas. Lah aku piye, Be? Lho, nyapa kok mikir? Lah kok kedelmen ora bayaran kok iso mulih kok iso ikhlas nyapa? Kowe kok ikhlas kok kedelmen kowe? Lah wis lunas lho. Lah mosok lunas kok njaluk eneh. Ya. Mas TV kok aja sak gelemu dhewe iki sini bali Baja. Aku tipas mak teratap iku lho. Nek ngantek bengi iki ora jendes bayar aku piye yo. Mulane apa-apa takonan dhisik lho. Lah kowe ngelok-ngelokne dalang bagus sih sak ngalam donya. Bagus apa mlebu neraka wae kok bagus. Neraka nek bengi iki ngantek kowe gak cetha bayar aku ora kacau. Lah bayarane awake dhewe iku mesti gedhi. Eh, Adem-adem malah gubudi to. Hernia we.
Periksana lho, Pakku mbiyen matine hernia lho. Iku Pak Hernia Kucuk iku kuwi lho melu donga pangestu awake dhewe nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Muga-muga beliau sakeluarga Baja Sarmina Ramli Leres. dipun paringi panjang yuswa, Amin. pinaringan rezeki tur barokah. Amin. Kuat momong anak putu. Mula ki Amin. pun jelas kok Mbak Cangik. Mbak Kados Limbuk. pundi Mas Lendro? Kesuksesan dari keluarga itu terdiri dari seorang ibu. Piye carane mimpin, piye carane nggone jejeg ning nggone rumah tangga. Leres. Wanita perannya penting ya Mas ya. Betul. Saya panjenenganipun Bajah. Mula sing Nggih. diarani ibu ikhtiar bisane utama. Anake jelas. Putra sing nomor 2 dadi dokter. Dokter. Sing pertama jadi pengusaha, nomor 3 meneruskan Bapak Aziz Romli. Iki cetha mergo napa? Nyuwun sewu lho, kula kok niki ngajari niki mboten niki Nggih. ning sharing kula. Sharing. Bajah iki iso sukses mergo ibu iki iso nrimo apa sing diparingne bapak. Duit pira-pira iki ditampa. Betul. Tur nek bapak swargi mbiyen iki nek blonjo jelas kaya aku nyuwun sewu. Pripun Mas Lendro? Nyambut gawe kaya ngeten iki entuk blonjo diblonjo karo Mas Lukman. Heeh. Ngeten iki blek teko omah tak kekne bojoku. Langsung kabeh mbok kene bojomu. Mergo kula nulas kalih Bu Asis, Nyonto Bu Ramli. Bu Ramli. Biyen garwane langsung biuk. Biuk mula sukses panjenengan dalang ngeten iki. Dalang, sok aku nek wis rabi, Lah karo sapa? Karo kae yo putus ngono lho kaya. Wah, sampean rabi karo sapa? Saiki karo sapa neh? Sing karo Kediri yo putus. Karo sapa? aja ngomongne karo sapa. Ibarate adewe nyambut gawe. Nyambut gawe Mas. Nyambut gawe entuk kaya langsung tidak usah memikir panjang biuk ketutut ning wong wedok. Wong lanang sumbut, wong lanang sembodo. Sampean umpamane ndek bojo bar mayang dalang entuk duit sampean kekne Langsung mene bandalang entuk 10 juta, 20 juta. Biuk ketutut ning wong wedok. kabeh. Kabeh Mas. Sampean ki lanangan cap apa jane sampean? Lho piye to Mas? Sampean iku secara tidak langsung kuwi malah marahi bojone sampean tumindak elek. Lho. Kowe rungokno kuwi. Nek iso elek iki piye to Mas? Apa itu? Nyuwun sewu lho karo bojone iso disimpen kayane. Heeh. Dajal nek wong wedok sing imane ra kuat, Heeh. jaringane elek, Elek. kuwi malah nyilakakne wong wedok ngekek dhuwit akeh niku. Lho, kok iso Kok iso nyelakane? nyelakane to Mas? Jelas nek wong wedok ndek dhuwit akeh, mlebu ning gone salon. Rambut dikrimbut. Krimbat. Mas. Rambut iki keribat ya Mas. Keribat, kok iso kerimbut? Keribat. Krimbat niku no perawatan apa? Rambut. Krimbat niku perawatan apa? Rambut. Lah nggih mestine niku krimbut, nek krimbat niku perawatan bathuk, Oh, Lah nek keribut perawatan rambut lho. Kuwi lho, paham ora kowe iku? Wong kowe ora tau pegawe salon lho kok ngeyel. Terus. Dikeki dhuwit pira-pira akhire apa-apa ditukoni, awake saya melar, saya lemu, gampang kena penyakit. Bergaul dengan teman soborene dugem, akhire tumindake elek. Ngono iku bener ora wong lanang? Oh iya, pengen apa langsung tuku. Nah. Pengen apa langsung tuku. Akhirnya gak jaga kesehatane, awake lemu gampang kena penyakit. Sing salah sing lanang apa sing wedok? Sing lanang mergo ngayane terlalu los. Lah niku Lah nek sing bener piye? contoh kula. sik lho kok nyontok kowe iki lho piye? Aku momone bengi iki tanggapan entuk blonjo 2 yuta. Bawane 2 juta kecekel tangan cek. Cek teko omah takekno bojoku 10.000. Sik to. Iki bener Lanangan kering. Lho. Kok iso kok 2 juta kok nggur 10.000 lho. Lho jenengan gak ngerti bojo kula. Lah bojomu Bojo piye? kula bendina takeke 10.000. Iku iso nyelengi 5.000 sedina. Bojo Irit. bosok bojomu irit Be. Kalah irit Honda Supra karo Beat kalah irit karo bojoku. Karo motor Grand Kalah irit bojoku. kok 10.000 iku iso nyelengi 5.000. kok gek busine ngobos bojomu Be. Pos biatukmu ngono bojoku Lah, kok irit men apik. kok? Bocah iku primpen. Mongko 5.000 jenenge wong ki kak sedina mangan ping 3 to. Betul, pagi siang malam. Bojoku sedina ya mangan ping 3. Lah kok 5.000? Sing dituku ki lho apa to Be? Isu. apa? Tuku energen. Pengganti sarapan bergizi regane 1.500. Awan makan siang. Duit ijek 3.500. Jek 3.500. Mongko awan iki yo jek butuhke maem. Betul. Awan yo mangan. Lah mangane apa? Oki jelly drink. Penunda rasa lapar regane 2.000. Sisa pira kuwi? 1.500. Lah sore ya butuh maem lho nggih Mas nggih. Sore yo mangan. Lho lah carane piye mangane? Tukokno promah. Mengobati penyakit mah genep iso bertahan 1,5 tahun.
Alhamdulillah. Sehat-sehat. Piye to wingi opname. Amin, Amin, amin. Kok seneng nek kancane bojone mlebu rumah sakit kok iso. Oh, kowe ku ya sing ngawur ya kowe kuwi to, Mas. Nggih, to. Wong iki nyambut gawe iki saling terbuka dalam rumah tangga bentuk apapun. Betul. Mula kaya belione Mas Agung kalian Mas sing dadi dokter ing Mas Rianto. Betul, Biro Waliden. Nggih, donga sing paling mandi iki dongane wong tuwa, Mas. Ibarate wong tuwa, nyuwun sewu lho. Wong tuwa niki padha karo mripat. Kok ngeten Mas Lindro? Mripat anak niki padha karo jempolan sikil. Maknane Jempolan sikil kesandung jegruk mripat ngetokke eluh netes ngrasake melu ngrasake nangis. melu ngrasane lara terus nangis. Nangis, ya apa ora? Nek wong tuwa kuwi Kaya padha karo mripat. nek anak Jempolan sikil saling berhubungan. saling berhubungan. Umpama jempol sikil kesandung Jeduk. geten Mripat melu ngrasake netes. mergo berhubungan. Saiki tak walik. Piye? Nek mripat nginceng wong adus nyapo jempol sikil ora ngrasakne apa-apa. Sik. Balenono Mas Lindro, Sik balenono. to, omonganmu to. Jempolan sikil kaya anak, mripat kaya wong tuwa. Lah. Jempolan sikil kesandung ngantek geten, mripat melu mili Mergo hubungane anak karo wong tuwa. saiki tak walik. Nek Pak. mripat nginceng wong adus jempol sikil kok ora meru ngrasakne apa-apa. Jai, Bro. Mas, kowe iki aja kucuk lho. Sing tak karepne iki ora ngono. Piye? Mergo wong tuwa kuwi luwih apik tinimbangane sing enom. Betul. Mudeng Ah. ora gundul. Lah lho kowe iki. Jarene sapa sing tuwa luwih apik? Kita, Mas. timbang- Leres. Wong tuwa niku pengalamane luwih kathah. Gitu. Terus Yo pengalamane luwih akeh wong Dahare tuwa. uyah luwih akeh, Mas. Betul, mesti iki menang sing tuwa. Sing tuwa wis tau enom, sing enom rung tau dadi wong tuwa. Leres lagi Mas Lindro nggih? Betul, Mas. dadi sing tuwa luwih apik timbangane sing nom. Betul 100. Jenengan ngerti sengkuni. Ngerti. Nom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa Puntadewa enom. apik endi Puntadewa kali sengkuni? Ya Puntadewa. Lah ngono kok jare apik sing tuwa. Sampeyan dari dalang cap apa sampeyan iki? B. Ayo pikiran apik sing tuwa apa apik sing nom? B. Mas. Kowe nek nyai contoh ki aja wayang to, Mas. Lah yo. Nek mene contoh ki aja wayang. Lho iki kenyataan lho Mas. Tapi nek wayang aku gak trimo. Gak Kowe trimo? Mene contoh ki nggon panganan. Contoh. Panganan iki nek tuwa luwih enak tinimbangane sing enom. Contone Pelem nek tuwa, legi, nek enom, kecut, jeruk nek tuwa, legi, nek enom, kecut. ya apa ora? Iya, Semangka nek tuwa, legi. nek enom, Sepet apa ae nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Ra nggih to, Mbak Cangi? Leres. Nah, niku nek diembakne panganan kuwi luwih hebat, luwih cocok. Monggo diembakne wayang iki ora cocok. Dadi panganan apa nek tuwa? Luwih enak tinimbangane sing enom. Betul. Kuwi wis pasti. Pasti. Aku tak takon ya. Apa? Kowe wis tau mangan jangan bung. Nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Lah ya aku takon, wis tau mangan jangan bung. Kowe tau mangan apa urung? Wis, Gawene saka apa? saka pring, Mas. Sing digawe pring nem apa pring tuwa? Ya pring enom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan ngono lho. Dirungokno tenanan iki dipirsani Bu Haja Saminah kok. Kowe ora ngerti nek tuwa kuwi luwih larang. Nggih napa mboten? Leres. Tuwa niku luwih larang, luwih aji. Contone Mas nek tuwa Wow. larang. Larang. Nek enom murah. Murah. Ya apa ora? terus Sepeda motor nek tuwa antik regane Regane mumbul dhuwur. larang. Larang. Nek saiki rada murah. Rada Kayu murah. jati nek tuwa Larang. nek enom murah. Murah. dadi sing tuwa Larang. timbangane Sing enom. enak omongi. Piye neh? Kowe wis tau ning gone Gunung Bolo. Sawedok kono nek tuwa ki malah ora payu. Nek sing nom-nom ki malah larang. Ra kancane Pasetianto kowe. Wong iku sing cah bayi nuturi wong tuwa kowe iku. Lah wong kowe tuwa ya kocrok kok. Koclok-koclok Lah niki lho nyuwun sewu, wis tak Nggih. kandhani lho Mas Andi, kowe nek pengin sukses kaya Ya. panjenenganipun Mas Agung, Mas Rianto. Paling iki tilika ning gone bapakmu. Nek bapakmu sik urip mongko bapake rampun kabundut. Nggih. Niki putrane sapa Mbah Sandirana. Mbah Sandirana pelawak. Lah nggih, tak kon nyekar ning kuburane bapake. Nyekar sesasi nek gak itu setahun sepisan. Lah kok nyekar kok kleru, Mas? Nyekar kok kleru iki piye jlentreh, Mas? Kuwi anak capopo tondol gundul. Kleru piye? Kowe lek nyekar kae bapakmu kae kleru, Mas. Kleru piye? Tak omongi ya. Nah. Bapakmu rak kuburane kene. Lah ngopo sing mbok sekar kok kene? Lho. Mongko kene kae kuburane ngatemi. Anake kok ora hafal piye to ki? Lah yo, Pakku kuburane ndi? kuburane kene, Mas.
Sing tak sekar. Kene Kene kuburane ngatemi nyekarku jam piro? jam 4 sore. Anane jam 4 sore aku nyekar ning pakku, tapi sing tak sekar kok ngatemi. Mergo nek jam 4 sore bapakku dolane ngatemi. Pakmu Dolane ngatemi. lah ngatemi ki apane Pakmu? Gendakane to. Hei! Tak dongane sakinah mawaddah warahmah. Seno. Kok wis mati kok gendahane lho. Lah nek dongane kok kualan. Anak-anak kok kocruk Mas Andi, tak omongi tak kandhani ya. Nek Iya. kowe iki pengen nyekar karo bapakmu golek dina sing apik. Nah. Dina apa? Malam Jumat. Malam yang mulia dalam agama Islam itu adalah malam Jumat karena malam penuh barokah. Sapa sing ndonga malam Jumat bakal disembadani, bakal dituruti karo Gusti Allah. Ya. Nyekar sing apik niku malam napa? Malam Jumat perintah agama. Pergi Mergi yo malam yang mulia dalam agama Islam. sampean ketara ora tau melu pengajian. Loh, melu terus pengajian malam Selasa malam Jumat aku melu Ora terus. tau melok istri gak sah. Istighosah. Oh ya istighosah. Istri gak sah iki to. Ya, Istighosah. Istighosah. Tak andani Mas iki. Piye? Justru Karo mui lho. malam Jumat itu malam yang jelek untuk nyekar ning gone leluhur. Lho lah kok iso? Oh. Kowe ngerti tembang iki? Heeh. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat ku mulih ning omah. Lah nyapa kok yayakan ning kuburan, Arep gendak siti kowe ya Hei! karo katemi. Malam Jumat gak entuk to? Ora entuk malam Jumat ki mbah-mbahmu sing saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbah sampeyan wis mati kan mulih ning omah. Lah nyapa sampeyan karo bojone sampeyan yayakan ning kuburan? Arep golek nomor sampeyan, yo. Arep golek pesugihan ben dalange laris. Itu, Bro. Mas. Malam Jumat gak entuk tak golekno dina sing pas. Ah, Apa? golekno dina- Malam Minggu kaya ngene iki nggih to, Mas? Malam Minggu. Ini malah koclok. Lho, malam prei apa itu? Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Mbah-mbahmu sing mati gendaan kabeh. Kuburan sepi. Wis ngomong karo kowe nek bare bocah kocruk iki. Koclok kowe. Lah nyapa koclok-koclok ngomong kok. kowe iki ngomong ki kene iki malam hari ini ndongake karo bapak ibu sing Dongane enggak. sapa? Dongane apa? Ayo. Nggih kula dongane namung apa? saged ndedonga mugi-mugi keluarga agung Ibu Haja Saminah Ramli tansah diparingi seger kewarasan, Amin. rezekine lumintu, Amin. kagem Bu Haja Saminah kuat momong anak putu, putra-putrane iso sukses, iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Amin Amin, Allahumma ya Rabbal amin. alamin. Sapa ngerti sok ben bar iki wayangan malam hari ini Iya. beliaunya remen, beliaunya seneng ditimbali ditekakne ning balik papan. Iya. Wis tau ning balik papan. Urung. Betul. Numpak pesawat? Iya, Pesawat sing rupane ijo kuwi, pesawat apa kuwi? Siliting. Citylink. Citylink. Oh iya Siliting apa Siliting? Nyuwun sewu, Mbak Cangik, Mbak Nggih. Limbuk niki Dos pundi? bintang tamune ra kuwathah to Nggih, no. Iki rame Mas Andi, rame Slendro. Iya. Itu kan to. Bisa sinten iki? Oh, niki kok beda dhewe pakaiane. Lho niku sing diantu-antu kali Bu Ramli. Kuwi. Mbak Prigel. Oh, asal jumeneng, Mas. Lho ya dijenengne. Ngerti. Sepoti no. Sepoti. Sepoti sing gumyak yo, gumyak yo. Dicepoti yo. Ya. Wes. Iki Cahe nabung iki ora iso karo Pak Wanto bendina nabung Lah, iya. ngono kuwi nek liburan. jarane lanang apa wedok, Bi? Jarane. Mbuh kene. Wah. Ya cacah iki mbok ngrumangsani. Lho, rasane Apa? piye? Panto iki sapa? Lagi. Bengi Lah, Pak iki Panto. dapukane apa ora ngerti to? Dapukane apa iki? Sewan gamelan. Oh alah. Lurah gong to tiba. Tak kira yo apa. Boten. Ayo, paling kok tingak tinggu. Gila. Oke, nggih. Ki pangane ditanya. Mas, Alhamdulillah sehat. sehat toh? Lah sampean pripun? Alhamdulillah sehat, Ji. Mas. Kalau wau saking dalem jam pinten Mbak Prigel? Kula wau saking dalam jam 7 Mas Oh, Lendro. sampean jam 7 to? Nggih. Piyambakan apa kalih ingkang garwa? Kalih ingkang garwa Cak Slendro. Alhamdulillah. Inggih. Sak menika dalem pundi? Kula Kediri. Oh, sampean asli Kediri ya nggih. Nggih. Nyapa to be kok Nyapa ta, Be? Krek Terus raiki. kok ngomong iki. Raiku ditabrak bis bagong. Lah nek mau ngomong nyapa gundulmu ning kono lho nyapa. Sing kleru sampean ki wong Jawa kudu ngerti sopan santun, Unggah-ungguh. unggah-ungguh
Lah aku apa kurang santun to, Mas? Mas nyuwun sewu sampean ku nek ngomong nek kenalan ku mbok yo sampean ku aja ngene lho. Lah terus piye? Mau kon piye? Aku karo Mas Lendro iki masku lho ya. Iki kaya adikku dhewe lho. Iki sebagai orang tuaku kan ya perlu dihormati ya Mas ya. Iya, lho. Sugeng dalu selamat malam Mas Lendro. malam ugi, Mbak Prigel. Piye kabare sampeyan Mas? Sehat. Kowe malah kaya pitik ngendhok. Kok pitik ngendhok piye? Mbok tulung anu diganti sampean ku energik iku ngerti tapi mbok ora usah mengguri tapi mengarep. Lho. Mengarep Mas Lendro, pripun pawartosipun? Lho, tak penak to. Dangu mboten panggih Mas Lendro. Lho, Oh, diubah. diubah. Jadi ben rada soft ngono ya Mas ya. Nah, Sugeng dalu Mas Lendro, piye kabare sampeyan Mas? Apa sampeyan ya sehat Mas? Aku ning kene sehat Mas Lendro. kowe aja ngene-ngene. Lah jiremu mau kon yang ngarep. Kok kowe nek ngene-ngene Pak Setianto kok ngisor jane prigel kae Eh, ngapa? Kok malah diingeti kok so. Aku bingung Ini ngarep aku. menyapa dulu sama Mas Akbar. Iya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel Sugeng Pangayu dalu. Anjar Wening. Inje sugeng Lama dalu. Tidak jumpa dipertemukan di dusun Ngene iki lho, Pe. di Kecamatan Bandung, Kabupaten Tulungagung. Cono ta Mas? Tangane Lah nyapa to mau kenalan. Salaman Jarene mau kon orang kenalan. Salaman niku salaman tuh cukup di sini sudah cukup. Lah, ora usah nyedak-nyedak, ini pengen nyedak mbok kono ning warung. Apalagi Cukup lah ngene Lah kan ngeraket ke kan. kanca kental. Konco kental ngerti ora konco Dadi kental. nek Saliman ngene iki lho. Wes, Loh. kecel omong-omongan. Wilujeng dalu selamat malam. Apa kabarnya Mbak Oh, Prigel? baik Mas sampeyan piye Mas? Wow, baik sudah. Tadi sudah Alhamdulillah. makan? Sudah sama yo wis mangan to Mas. Sudah makan. Aku ngene lho Mas. iki iki Kaya jagongan ning gone warung wae kok. pancen iki cah iki kaya nganu Mas, kaya Ya, Ya Mas, saking akrab ya, kerjaku akrab. karo Mas Akbar itu. Tapi adat unggah-ungguhe ku ditata Oh, ngono ngono, ya, ya. Dalang kok dijangkahe lho. Lha pancen timbangane begagah omongan karo wong Jawa. pancen iki Akbar iki lagi kangen karo sinden-sinden ngene iki Mas. Oh, ngono ya. Iya Mas yo. Ayo no. Itu interaksi itu wajib. Mbak Prigel luar biasa loh. Luar biasa nih. Piye Mas? Lagi urung-urung wis joget jaranan. Jaranan. Itu Hebatan. kan ikon Tulungagung. Nyanyi, suarane yo hebat. Hebat. Lagune yo apik-apik, wis dirilis ning gone YouTube. Heeh. Sering gawe konten. Betul. Ki ora trimo ming nyanyi, Mas. Lah apa? Lho ketoprak yo hebat lho. Iki lho. Apa iso? Lho seniman multi talenta yo kaya Mbak. Seniman hari ini memang harus dituntut seperti itu ya Mbak Prigel ya Mas Lendro ya. Harus nah Mas ya. Nyanyi kudu iso, ketoprak sithik-sithik yo kudu iso. Saged Lho. Harus Iso ya, Mas Lendro, harus Mas roll on Prigel? ya Mas ya. Saged, no. Roll on. Roll on. all-round. Oh, harus lor-loron. Roll Mas. on itu kabel piye kok iso. Dicoba. Lho, kowe gak percaya to? Lakone apa sing pas, Mas? Iki lakone sing pas yo Minak Jinggono, Mas. Minak Jinggong Ratu? Iya, kok kok Minak Damar Wulan Damar Ratu. Ulang Ratu Minak Jinggo. Iya. Dapukane sapa? Marwan elek. Damar Marwan Wulan telek. Damar Wulane bar kemo gitu ya, Mas. Kanker. Tahu apuk. Kowe yo Minak Jinggono, Mas. Aku Minak Jinggo. Iya. Kowe Aku Dayun. Mbak Prigel. Aku berarti sapa? Kencana Wungu. Kencana. Lah Damar Wulane. Lho, Damar Wulane yo sing bagus to, Mas. Beh, aku mbok kon ngetoprak. Gaweanku wis akeh dalang kok mbok kon ngetoprak barang. Iso ngetoprak? Lho. Cobi jajak ngetoprak mlakune piye? Jajak delok saithik wae. Mlakune ngetoprak piye? Dapuk sapa iki? Damar Wulan. Ah, Ini. yo, tak kene sudut. Ah. Damar Wulan, jajak mlaku. Alah, Iya. Damar Wulan kaya kena tipes ngono. Sik to. Piye? Gagah Damar Lah Wulan. yo gagah, Damar Wulane ganteng to. Lah iki gak tau. Ore. Oke nih, iki. Tangannya dibuka loro. Dodom buka. Bokong ngedet. Ngedet sithik ngene srit. Ngene lho. Lah, buka dodone sek ngene. Nah, karo mlaku. Malah koyo Malah kayak mau setruk gitu lho. Suarane Damar Dalang kok. Suarane piye suarane? Iya, Yi. Iya yi. Kurang gede, kurang gede. Iya yi. kurang gede. Iya yi. Kurang gede. Iya yi. Kurang gede, kurang wibawa. Iki opo? Ya kan Damar Wulan ya. Damar Wulan. Ceritane Ceritane Minak Jinggo teko ning gone Kencana Wungu. Betul. Terus Kencana Wungu diuber-uber, akhirnya dirangkul, akhirnya Minak Jinggo etok-etok gelem. Sing moh iki kok Ya aku gelem dirangkul iki. kowe tak. Iki tapi Damar Wulan karo Kencana Wungu padha senenge. Aku sek wis keri. Oh, keri. Kowe ligesel. Kowe kudu ngadeg ya Mlaku ora iso njaluk ngarep. Ya ini kudu metu ya aku. Yo, dadi sapa sih sing metu iki? Iki kula tak oyak-oyase ora gelem terus kok
marani sampean njaluk pertolongan sampean. Njaluk tulung. Terus perang ya. Ya perang. Suaramu piye? Ayo kene sik. Ya apa? Suarane no. Ben bindeng no. Iya. Suarane piye? Suarane. Ah. Ayo. Piye ngomong, Mas? Ya ayo. Ayo. Pinter-pinter apik. Ayo kene guri. Iya. Iya. Duduk lah. Duduk. Kene Mas. Au. Wis iso ngeprak apa ora? Kentongan. Suwi. Toprak kok sapa? Oke toprak kok. Megar. Lah. Tangane malang kerik. Malang kerek. Kalau aku padha lek karo iki aku. Gak wis. Ora. Minak jinggo mlakune piye? Mlakune no. Nah, ngono. Minak jinggo mlakune Yo ngene piye? iki menak jinggo mlakune. Oh, minak jinggo mlakune ngono. Iya. Ketoprak ndi wi? Ketoprak kono daerah Pati sikile iki rada gejek sitok ngene. Lah ngono lho kok yo. Sikil Minak jinggo ora ngerti mlakune. tak tutuk sik ben anu gejek. Tak wapuk ya. Iringane jojo-jojo ya. Tutuk tulung dak tak jleng ya. Oh ya. Truk tak tak glek. Matane aja cangkeme kendhange iki ditabuk. Kok iso gur cangkem. Mas, Kok jane yoga apa arep tahlilan mosok gawe iki lho. Iki Tutuk tulung dak tak jleng. iki bocah cilik lho Mas. Ayo. Oke, kompak. Luar biasa. Iki ketoprak apa to jenenge? Wis ketoprak sak geleme jenenge Astra Budaya. Astra. Pisan. Api. Iki awake dhewe noprak apa dadi pocong? Wis to penyesuaikan iringane. Api tapi. Nyong. Piye lho rae? Api. Keri. Wis to meneng ae. Ben bintang. Pancen golek pangan yo ngono kuwi kowe nek gak nganggo kuwi malah sesuk ora iso. Iki kaya garwaku kencana wungu yo. Napa bener lho rae? Oh. Mato tegane klopo itu lho rae. Becane sing duwe bojo. Tegane klopo kuning, Becane sing iso nyanding yo. pring kuning manglung ning kali. Sapa wonge sing ora pengen ngetok lho rae? Lencir kuning merak ati. Sapa wonge sing ora pengen nyipok. Cowipok mek katon sauntune. Dia aku kencana wungu. Kluntung. Lah kluntung. Lah beket ana kuwedi ketane. Piyai kok ayu nggih lho rae. Ayune kaya ngene kencana wungu. Ana apa minak jinggo? Pripun lho rae? Bocahe jablay. Jablek. Ketok wis suwi ora ketemu karo aku mulai dene semangat. Aku teko ning papan kene mergo kangen karo kowe. Aku gak kangen karo sliramu minak jinggo. Duh. Pripun lho rae? Bisa Minah? Wonten kamar kosong. Iso ketoprak tekan kamar berarti. Biasa wae aja kloget-kloget ngono. Lah aku kangen karo sliramu lho minak jinggo. Terus aku kon piye? Aku sesuk gila to. Aku kon piye? Jakne. Aku kangen karo kowe minak jinggo. Kencana wong iki kalem. Aku gak iso kalem aku saking kangenku karo sliraimu lho minak jinggo. Iki kok Sliramu kok raimu. kencana wungune ke Gunung Bolo kata gitu. Piye jajak? Sing biasa Kenak kowe langgananku. dawuh apa minak jinggon ratu ya cuman. Iyong diajeng kencana wungu. Lho rae. Dawuh ana apa minak jinggo? Dayon. Dawuh lho rae. Calon bojoku wis gelem nyauri omonganku yo. Duwe IG pola lho rae.
ora duwe. Kowe lak kangen karo aku to, Dayun? Aku kangen karo sliramu Minak Jingga. Samina. Saminah lho. Dayon, aku di omah. Lah ya bayar aku ora ketekel. Boh. Ngapunten nggih Bajang, ngapunten nggih. Niku ora kekucluk. Aku eling-eling Bu Saminah. Nom-nomane mesu wayu kaya ngene Bu Saminah. Dawuh lurae. Manut tok anu slendro-slendro Pak Dik. Piye? Ana apa? Iki lho slendro, iki lho slendro. Slendro, Mas. Slendro. Ya, slendro. Bocah kaya toren ngono. Ngene. Lurae. Tak gandrungi sik ya, Yun. Iya. Kencana wungu. Rukun Islam. Gandrung lho Mas. Gandrung ya tembangnya sing. Mas iki cedhak masjid lho. Iku kepele lho Mas kok rukun Islam. Gandrung kok rukun Islam. Nadyan wujud. Pripun lurae? Aku ditawani Yun. Neng aku aku kan cah pondok. Ana toprak kocah pondok. Wis mualaf dek. Agawe takline pronto. Manut to tapek bojo ya kencana. Iki lho Mas. Dayun. Yun, Piye lurae? tukok nondok Jawa ya. Enake ndokku piye lurae? Moh. Nek jarene kangen to Mas. Ya mesti Sebagai istri kan aku kan yo. Sampeyan ki moh. sampean ki moh. Aku mah karo kowe. Moh kok moh aja ngono to. Iki lho. Iki jenenge nawakne. Kuwi nawakne jenenge. Alus manis yang semak manut ya wong ayu iki wis tak gawakne hadiah telu pilihan salah siji Napa mawon lurae? Apa? sing nomor sepisan nomor siji ya kuwi Anis loro Prabowo telu Ganjar Mas pilihan Wapuk. lurae. Wis bar lurae. aku mari KPPS lho Mas aku eling-eling kan Wis pilkada wis. Nganggo tabel wis suwe nggon kula lono manut ya kencana wungu Iki lho Mas, sampe nek panggang ngono tak wehne nya. Lah aku risi lho Mas, pangkat dikonane wong moh bareng apa pangkat digandronge. sampean jadi kencana wungu gelem apik iki lho ketoke Kencana wungu kuwi padha karo kencana wungu bar dintup tawon no. sampean ku jual mahal ora kok terus pasrah Lah aku risi pangkat mbok kono mbok dulak-dulak sebagai wong wedok ya harga diriku ya piye. Ya tak wehne pisan ta ya to Mas. Heeh bener. Ketoprak yo ngono kuwi ya piye ya. ketoprak ya ngono iku aja to Minak Jingga Aja diuper-uper. diuber-uber Iya. wis suwe nggon kula lono manut ya wong ayu Emoh Kang Mas. aduh rambutmu kang ngemak kembang bakung alise miji timun Alis sok miji timun iki. Nanggal sepisan. nanggal sepisan janggutmu nyatis sikilmu meletek sapa to sing ora katut karo kowe Masuk sikile mlethek lho. Ya, Alise nanggal sepisan, irunge mblukang semende. nah Bokonge be. wah bokonge nyigar nyigar jambe bokonge semampai Nawon kemit lho. nawon